Tak mau berenggene Mas Beli lho. Ih, prikitik. Mas. Di overlap, pepet. Wah, kok nyelut durai. Sorry, gen ke menggo. Sayangnya sama menggo dulu ya. Ayo. Loh, iku lo tak gue dong, sewu rong atus lo. Ambil sewu mau kan siji. Iki sewu rong atus sih langsung dedek munggah. Untuk ngobrol aja. Kayaknya maksimal lagi mau karet ini. Sorry aku tuwi. Cekelot. Oh, padang nek ngene. Wis, padang jinglang. Woi, kok masuk pik? Wah. Waduh, natap tembok. Oh, iki kowe ora gelem modho ne. Cih, oke toh yang ini, lu tadi, wiki, lo gen pun retek lo, sah menit telung puluh papat, tambah nengang ini jalur ya, tambah kok enak lah ya. Waduh. Iso pas di lampu. Wah, sampai itu apa, Mas? Ojo.